Gagian. Jadi pelapele toh. Wes tuku. Iki mamut, Bon. Apik, Bon. Ya apik nang ya sila. Si, eh kowe ndur mung iki mak nganu 1780. Iya, kurang sepatu. Mon pel lo. Mon itu belum dari pulau Cintin. Kekian. Pele. Kaisar kan? Toko piro? Nomor gane. Sing bener sing dipotongnya kuwi kan. Ngetang wis. Ra kesuwen. Wis cabut. Yeah.